Lha kuwi tumbas pentol sik ora kowe? Ya guys, iki rencana arep ning Bravo guys, jalan-jalan. Wis ditatakno Dek Dinda iki lho kurang piye lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Selamat sore guys. Iki arep refreshing, arep healing. Jalan-jalan, cek leren tumbas pentol. Pentol guys. Sekali-sekali yo ngene barang yo guys, ben gak ning baon ae. Lah yo sampe mbok cas ya. Yes. Lah yo Dek. Ayo, mumpung anak sing ngajak guys iki gratis karek modal sangune tak ya to. Kon sangu dhewe jare. Mumpung anak wong ape ning Bravo yo dhisik dijak yo ikut. Dinda, tumbas pentol sik nggo sangu, muni dalan. Gak nggawa banyu to, Mang? Nggo sangu ndak, Nang? Nggo mam ning dalan. Gak. Kena nggo kletisan kok, Dek. Ning dalan kok, Dek. Pak Su sing tunggu omah guys, karena kan anak tamu dijagongi Pak Su. Anak-anak ki urung do mantuk kombaon iki. Harus do persiapan guys. Nang do munggah, Nduk. Nang munggah, Dek. Munggah sik. Nang do mapan sik ah, nang do munggah sik. Tengah-tengah do bakung kene. Yo ngowo de marah tegak. Alhamdulillah guys, iki wis meh teko. Ndi ya iki? Daerah ndi? Iki kaya metu nganu patane metu. Iki lho guys. Ngloram. Daerah Ngloram iki wis meh tekan Ngloram ya guys. Iki metu dalan tikus guys. Masa Ngloram metu dalan pintas. Lah ndi rek gak kelewat Ngloram? Ngloram bukane bandara iki. Ngloram Sidoarjo. Iki teko Sidoarjo. Lho, ora iki dodolan Ngloram iki kok. Ngliwati Ngloram ki yo sing diku medun motor mabur piye. Lah iya, masa kene to? Iya le, lan ndi wong ki jutul merah. Ora tau roh. Ya guys, kok bingung, daerah dhewe bingung. Ngloram iki kene iki. Iki Mbah Dok, Mbah Kung melok kabeh guys sak keluarga iki. Perketil tapi mantune gak enak sing do melok, jabake yo om tok sing nyopir. Anak nah om ra melok om ra melok ya ra teko kene terus mek teko Ngloram niwati kene Dimas anu ora iki ya ora nek metu kono ya jablas ya iya nek metu peting nek metu peting ya nganu wong lewati iki kan ora ngliwati peting metu jero ya guys iki metu terobosan dalan tikus. Jirene ngono jirene. Oh, alah nggih, masih wong nguri. Mateni datane kok. Masih kene, guys. Paham disoting wis. Iki ndi sing udan ketoke, Pak. Dan guys, mendung peteng astagfirullahaladzim. Alhamdulillah. Alhamdulillah guys, iki tekan kene udan deres. Ngono lah semangat ndang medun le. Medun. Isna tasere gak digawa Isna. Acil. Adek kok sik Adik. Nek isu awas, awas. Isu. Alhamdulillah kok tekakene yo. Cangklong ae. Makasih udan terus guys. Cuci mata ya Yan. Kok royok baon ngene-ngene lah nek roh desa Cepu, roh kota Cepu. Iki kok masuk tok lho ya. Masuk tok oleh kok. Yang penting kan jalan-jalan. Ayo, Bu.
ora tuku lah ya oleh sing penting roh. Oh jeruk. Iki kok ngapunten yo guys, engko nek ning jeruk ya nek musike dhisik ya gak wani konten. Biasane iki dikeki musik-musik ngono kae. Ayo. Nek nyabrang rono teles apa ora iki kok? Ayo nek medun masa apa niki nang? Doe gak medun no? Doe gak medun? Lah iya lah, apa ning kene rek ra medun ki? Rek malah ning jero mobil lek iki ndak. Jan kaya ngene. Adik. Lah iya dek gak medun. Doe ra medun iki. Nyabrang rono teles anggo. Nyabrang rono teles. Mbak sisan ya pengen gowo dhewe to. Ayo rusak kene ya. Apa ora bojo kok dhewe. Wis gak usah masuk gak bojo. Ing jero mobil kene tok. Teles ya nyabrang kuwi. Gak teles kok. Sing kaya awakmu lho Dek, ambune wangi Dek. Heeh. Yo ngono kuwi wangi ambune. Nggih. Komisioner. Heeh, pupuk misal. Ya gak apa-apa iki digorong terus renjangnya ditinggal nang kono. Iya Rek, urung oleh sampean. Oh, iya di motor tadi. Malah kok. Saya iki Lem bengi. iki lho Bu ya Allah. Mundur Lek. Saya tenang. Kamu piye longgar? Walah golep iki mang kok. Walah anyar Lek. Siapa sing nyuruh kan, Dok? Segak toh. Kalau Bu. Dapat Pak. Emang mek nganu kok ini. Kan enggak erah. Gledhekan arek ya sing glindingane rek ya sing rusak kuwi lho. Ora gelem glinding iki to kuwi. Rusak rek kaboten muatan kuwi lek. Iso, walah banget teneh, guys. Lah yo mek glindingane kok ya sing pas rusak. Anu ndok wis dekok ngisor sik. Blonjo keperluane sing nggo nganu guys, sehari-hari. Pirengen tak kan jero tas ngen gak pecah. Abot. Oh, lah. Wes kayak kono sik tak tatane.
Mbok balekno rono sik nang balekno. Lha yo mak gledekane kok yo ngepasi sing pas. Bidingane rusak. Iki balekno mbek Pak kanu Dinda. Kadek rono mah piye lah anu Dinda kamu? Seneng hubung-hubungan. Ditumbas kecap guys untuk piring. Cantik piringnya. Sampai rong kresek gede. Kecap. Aku setiap tumbas kecap gini-gini nggone Mbak Cici lah yang ini guys. Kecapnya 20.000. 19 ketok emang. Ngirit rong kresek. Jirene ngirit tok rong kresek yo Nam. Ngene iki yo gak nganu le yo trimo sampo, odol, wis ngono-ngono kuwi keperluan sehari-hari kuwi Dik. Lah yo jere apa ngirit kok yo rong kresek jere Nam. Dinda. Telak guys, Mimi. Apa? Padha ae setruke lah. Padha ae. Ngarep. Enggak, tak kayak kulkas dikit. On. Apa kok tak termain lho? Kok tak termain? Kok tinggal motor ya? Mau pergi ya? Apa jalan motor Guys, iki ceritane iki do lesu, guys. Golek warung. Apa? Heh? Lah lah nggo apa, Dok? Heh? Lho wong kae nek pilihan banyak pilihan kok. Ayo. Jagung. Sak kare sak buntel lho di matuku loro. Dek, motor lho, Dek. Iki ning desa. Mas, mriki desa pundi, Mas? Guluk. Oh, desa Guluk, guys, iki tekan desa Guluk. Kelurahane Medalem. Oh, nggih. Matur suwun, desa Guluk, kelurahan Medalem. Bakso Mama. Tanduk dhewe sepuasnya. Berarti bakso prasmanan, guys, iki. Pinggir jalan.
wedok wedok ning jero kene rek ning jopo ki. Iya ya. Dinda nggih mie ayam. Nggih. Dinda mie ayam. Biawak ki seliro ki. Aku piano mie ayam. Dinda nggih mie ayam. Piro om mie ayame om? Siji, loro, telu. Kan berapa ini? 5 berarti. Masuknya apa Mbak Nah? Aku bakso. 5. Udah anu badhe nek bakso apa? Mbok, cedoke tari apa? Anu mbek Mbak kok. Ayam tak kene. Kamu tuh channel nya. Anu Pak Dian enggak bakso ya? Iya, aku bakso. Ayo kita untuk dewe ya. Kamu udah jual ini kok? Yungi. Wow. Yung gimana kan? Ya. Tanduk dewe sepuase. Terima kasih. Kalau jangan hirus ya. Oke. Bu, kopi ini kita habis sih. Kenapa kopi habis sih? Turun. Kenapa kopi? Ya, Mbak, kenapa berani? Sinten sing kopi mau? Mbah Kong niku lho, Mbak. Oh, Teh mawon Bu. Es teh biasanya kopi asli. oh, nggih. Berarti es mawon. Nggih. Es teh apa teh hangat Bu? Ya tak mawon. Paling anggek iki nek ngono. Awas mak. Di sini Adek. Tanggung jawab loh, hasil barang ya lagi. Nggih. Pokoke di bubuk iki lah ya bebas. Arek sing tanggung. Ayo Bu. Wes. Ayo. Nak, tak pernah. Arek mau itu. Ibu sepuran asli. Aku baru aja. Aku sih dia. Sama ini lho Mbak Siti, tapi ini iki Mbak. Lho iki mah tes apa Mak? Ini sing teh hangat teh. Aku sih dia. Nggih. Oh, paling Boleh Bu Adek. Guys. Nah, itu manis. Iya. Ya aja diutuk dikit Bu. Ayo kakak ngenteni mie ayam nih. Aku sing kono ya Dek, andeng mati ya. Pasang ning kono, Dok. Aku sing kotor buat isi. Guys, iki lho untuk tanduk DC. Ya Allah Gusti, DC ngono. Iki lho guys, jadi kon tanduk dhewe sak puase. Ya wis dibuweki mangkoke. Ya guys, kan bebas. Ape akeh pe sithik sing penting telas. Nggih. Rombongan sak keluarga. Adek. Adek mau lagi enggak?
Nek kokene ketok kabeh. Loh, mandes. Ya guys, tapi iki ngewo-ngewo iki guys piye iki? Gak delok ya. Karo ngenteni mie ayame Dinda. Dan selamat menikmati. Desa, mboten pareng lho. Nggih, monggo, gak apa-apa. Lho lah tak edakno ngene lho mbakku tak ganggu. Yo, gini gede loh yo. Ora dikakno ki dipateni. Kok nek ape dikakno mbak engken ngomong. Ken ngomong. Wes tak pindahi kene guys, gak penak andeng kompor nggih. Cek kene ae. Lah anakku ki rono rene. Saiki nganu ae sa. Gawa rono ae. Wis guys, aku tak mam iki guys. Yo, orang dua, bener Mbak dua. Ganti toh. Tapi ya ayam Mbak. Kenapa memang kalau bebek? Dia panas. Bebek loh lagi ya Bu ya. Ayam Mbak. Masa mie bebek kalau makan guys. Wah, mau riko lomba kan. Kan ada ibu enggak. Terus napa jenengan panate mriko? Pone sing winginane kan pas ya wis nek 1 bulan paling enggak. Lah kesuwen nggih. Iki ayam nggih ayam. Untuk masane iki tutup Mbak karo mantuk. Mboten tak pindah lagi. Pindah apa? Ora tinggal. Satu warga iki bayi. Para tinggal. Bayi kene. Saking ngendi Bu? Saking kok sambil. Dong sambil. Piye mah aku mangan baterai ke mulai ngarep bilang dulu. Enggak apa-apa. Kok dinteni kok. Iku pian apa orang. Tidak juga yong kok. Jalan pakai jale. Makan guys.
Adam sini Dam. Sini Dam. Di sini Dam. Iki lho Dik Mas Dik kesini dhewe. Mie ayam guys, kalau iya mie ayam, tapi kok mati yo mie ayam. Wow, mantap guys. Malah porsi kuli Mie pokoknya. ayam. Kak Dinda nih mie ayam, Kak Diana mie ayam, Om yo mie ayam. Mantap. Mbah Dok malah ini iki gesang nih, sego jagung kok omah. Nasi jagung guys. Gak mau ora seneng bakso, ora seneng mie. Yo sing ngene iki. Lho, wes tak omongi apa geman tak omongi? Gak lagi aku ning jepe, aku nganu iki metu iki. Metu aku, kok memang tak omongi dhewe yo ngene. Jajal wong bel dhewe ning HP-ne dhewe. Itu sambel kok. Nggih, sampun nggih Bu, matur suwun nggih, kula nyuwun pamit. Mbak, monggo Mbak nggih. Makasih. Makasih. Mangga dadah Mak, di Dadah. Bakule ramah tamah, guys. Ya Allah. Nika sing gadah nggih. Jenengan berarti sing gadah. Nggih niki sing gadah. Tapi aku pas ning Mama ngomong karek Tati. koyo jenengan yo Mbak, jenengan apa sing ndi sing ngedoli? Sing rencangi. Nggih rewangi niku. Oh, sana sak wulan didine aku yo Masak teng dapur malahan. Oh, nggih nggih. Monggo monggo, makasih. Terima kasih. Monggo, Pak. Manut guys, manut. Bakule grab ya guys, ramah tamah. Pak, monggo. Nanti aku, yuk nanti buka kok. Alhamdulillah. Tak coplok guys godhonge. Sik, sabar, sabar. Sabar, wis do war, guys. Tenge war.
Alhamdulillah pulang-pulang. Pak Su mau tak telepon, bungkus mie ayam apa bakso jere lah ora usah, aku wis wareg. Ya wis, guys. Alhamdulillah, guys. Teko omah. Teko omah. Alhamdulillah. Mbak Dinda nanti mang wis ning omah. Balik om. Lho. Cek anu nang iki nah. Ini nah. Tak. Ojo tangannya Acil. Ada sini. Ojo nek ratane darane le. Barangnya gak didon-dono dhisik oh. Bismillah. Cek ngene cek sak. Tolong cek. Alhamdulillah, kuaten guys. Apa di sing kutah gini terus kabeh iki. Es teh mungkin. Alhamdulillah guys. Mumpung metu ning kono kan regane yo kathek guys, lebih murah ngono. Dadine yo belanja sekalian keperluane sehari-hari. Maksudnya ya sabun cuci, odol, sampo. Alhamdulillah ya di unboxing, Dek. Unboxing. Tuh. Makan Dek lampu penerang ini. Lampu apa, Din? Lampu flash. Guys, unboxing guys. Tepung apa Dek iki? Terigu. Terus yang ini guys, borong iki apa? Ya sampo sasetan. 10 renteng. Guys gini iki. Iki ben awet sampai teko lebaran. Sampai ini kondisioner Dek Dinda iki. Terus mie kesukaannya Dinda, mie goreng pedes, terus gula. Terus gini guys, mutiara jadi Dek Dinda aku gawe daun pas poso, kecap, ini sing hadiah piring guys. Terus ini sing gue pel-pelan paksu, ngepel paksu kita buka 4. Mumpung rono ya guys, Dek Dinda tumbas sunscreen ben gak belang raine guys. Wis ngene-ngene iki sing dituku ki apa guys? Roh marek-marek lah yo dimpet. Kok penting kebutuhannya sehari-hari. Gula. Terus tisu. Ingko ben teko kanggo lebaran. Murah meriah guys, ning kono ki 2 biji cuma berapa sih emang 13.000. Jadi mek papat permen. Dek Dinda iki jajane tak kon milih nganu malah milih permen iki. Terus sikat gigi, wong telu ya tumbas 3. Terus sabun mandi, wis ngene-ngene iki sabun mandine wis. Terus odol. Guys, terus sabun cuci sing cair mang cukup 6 renteng ikan sekalian blonjo gitu. Itu ya segini terus BPC ini tumbas 2. Guys, kayak enak liyo-liyo guys. Terus tepung terigu sing kanggo persiapan poso guys. Wis ngene nggih. Belanjaane sak darat-darat. Iki coklat sak meneh kok yo nganu iki.
dekat ini. Oh yo larang regane iki. Ini promo lho. Oh, guys. Kayak ngene. Lah kok malah koyo dadi suminten edan. Iku kalungan. Wis ngene ya, guys, kontene nggih. Matur suwun sanget sing sampun nonton kontene keluarga DC nggih. Pokoke ya guys, banyak-banyak berterima kasih DC kayak sombal sopopo. Cuma doa baik kembali baik ya guys. Muga-muga family online semuanya selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, selalu sehat badannya nggih, diparingi sehat badannya, diparingi selamat seger waras wengi karo rino, diparingi rezeki sing akeh, sing halal, sing barokah. Rezekine muga-muga ngalir terus seperti air zam-zam ya guys. Sing ning Indonesia maupun luar negeri semuanya rezekine ngalir terus seperti air zam-zam. Meneh nggih, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ngene nek kene wong sing ngejak yo ora teko cepu guys. Ben sekali-sekali yo ngerti kota cepu. Kuwi mbok gek-gek iki alah paling-paling setahun pisan. Kuwi nek enek sing ngejak, nek enek sing ngejak yo biasa juga ngono guys. Niki mang yo eling-eling enteke sakmene iki dhisik cara kerja iki 4 hari. Yo meh 5 hari ya. 4 hari enteke iki mangki 450 guys. Cara wong kerja ya 4 dina setengah hari. Nek guys seneng ditutup enggak? Tuh. Setok barang-barang dapur wis alhamdulillah rabbil alamin ayeme alhamdulillah guys.